Assalamualaikum Mas Pur. Iya, waalaikumsalam Mas. Nggih, pripun Mas Purwansyah? Ketoke Mas Purwansyah jang sepah nih. Ngapunten lho Mas. Alah, dereng bahasa enam ya. Nembe wangsul nih. Kalem ya Mas ya. Pripun Mas Pur? Jenengan dewe teng lokasi napa mboten Mas Pur? Nggih nembe wangsul. Oh nggih, pripun Mas pergerakannya dulur-dulur iki Mas? Iya, alhamdulillah maksudnya niku perjalanan pulang wangsul kalih mangkate aman. Kondusif lah. Ya cuma kecewaan niku teng lokasi mboten enten respon. Intine niku tak kados wingi kan pun mriko. Dulu-dulu kan pun mriko enten respon lasan. Cuma sing niki wau niku mboten enten. Oh, lah niku maksudnya yang dituntut dari dulur-dulur ini untuk ngusut tuntas masalah yang ngedrop nggon latihan iku apa sing pengeroyokan siswa Mas? Soalnya katanya dengar-dengar 2 kasus Mas. Lek infone niku lek sing wau nggih lek sing enten tiang cuma nggih tiang jero napa tiang cuma ngakune wau kula tanglet kan tiang netral. Nggih. Nah, niku wau kan duka mata-mata napa tunjukan geng polisi duka cuma kula tangleti wau Mas, nopo kula kan wonten. Nggih, enten apa Mas? Terus nggih niku wau dikengken jare kan nggih koncone kan tiang mriku wonten Mas. Nggih. Maksudnya tiang lokasi mriku. Terus nggih jare nggih napa ya? Kon melok ngurusi karepe iki. Ya cuma kan tiangnya kan boten ikut campur maksudnya niku ndak urusan kan nggih intine ya wedi lah wong ndak urusan kok kon melu-melu kan ngoten. Nah, terus kula tangleti lah polisine pripun? Lah polisine angkat tangan Mas koyoke. Lah kula di konrene terus kula namung ningali keng mriki mawon terus kula wangsul malih kan ngoten. Lah sampean intine mboten mboten usah ikut campur. Malah sampean ku urusane kedawa-dawa kon ngoten. Nggih. Karena niki masalahnya wis ndak tuntas-tuntas iki bocah-bocah ibaratnya cara geni wis panas wis mobal wis disiram ora kena. Akhirnya kan kecewa. Mergo kan lek masalah komunitas kan mungkin sing teko kan ya padha-padha bocah komunitas ya Mas ya. Iki mergo masalah organisasi tak delok teko videone iku bodo sakralan lengkap kabeh lho Mas. Sing lek kula mboten teh Mas, ketawis maksudnya niku mboten infone niku mawon kula nembe maksudnya tak kira wingi-wingi pun napa pun tuntas sakjane tak kira niku pun tuntas. Mergane wingi kan mriku. Nggih. Dulur-dulur mriku. Terus ternyata iki mau malah luwih dos. Nggih, maksudnya malah cara masane niku dulur-dulur malah sing kathah niku wau. Ternyata malah lah teko luar kota barang kena tapal kuda Mas. Iku tapi tetep bek Mas, tetep ireng iku. Walaupun akeh sing gak iso masuk ning Kediri yo. Nggih Mas. Niku full Mas, macet. Lokasi full macet wis gak iso gerak mobil. Iya. Soalnya arah jalan kota bis provinsi dadi yo yes roh dhewe Mas lek wis nggih enek tempat parkir kondisi ngono kae kan. Ya cuma alhamdulillah iki dulur-dulur ki ngerti maksudnya wis dewasa kabeh maksudnya ndak anarkis aku demen maksudnya yo wis dewasa lah kan. Ya cuma kena di kondusif kan lah intine ngono. Iya. Intine semoga awak dhewe kabeh ndonga muga-muga yo entang kecepet ketemu. Nggih. Tapi wis tangkap satu ini insyaallah akan merembet dikembangkan lagi pasti akan ketangkep Mas. Yeah. Saya yakin. Jare malah kalih lho Mas. Bon sing kenging malah bon kalih sing. Nggih. Cuma niku lek karek ngenteni dulur niku sabar yen. Ya jenenge proses kan. Semua kan nggih proses. Karena jenenge pelaku kadang-kadang lek wis wedi kan mlayu to Mas. Nggih. Yo mungkin dalam pencarian bisa jadi. Yo sabar aja maksudnya karepku yang ngonten karo ndonga bentang cepet ketemu apa moduse
Opo niate iki kejelasane genah lek wis kecekel kan ngonten ngarepe lare dulur-dulur. Nggih. Walaupun di beberapa titik kita dapat informasi ada bentrokan, tapi kalau di Ngadiluwisnya sendiri kondusif ya Mas ya. Alhamdulillah kondusif. Nggih. Ya maksudnya kan memang sebenarnya niatnya dulu-dulu ke situ itu kan bukan mau sweeping dari perburuan, tapi kan memang cuma sebatas menuntut keadilan dari pihak berwenang supaya segera mengutus tuntas kan ngoten nggih Mas. Nggih Mas. Nggih. Nah, wau bidale lek kula kan Tulungagung Mas nggih. Niki wau lek sing arah Tulungagung nggih, bidale niku wau liwat Mojo Mas. Oh. Jenengan saking Tulungagung berapa personil Mas? Nggih wau kan bidale mboten bareng Mas. Nggih. Nggih kata Mas, mboten saged ngitung kowe kata ngono wau sing anu, tembok-tembok ngonten. Tambah-tambah ngonten, kedik-kedik ngonten. Cuma wangsule niku luwih mludak. Cuma wangsule dialihkan ke arah kota. Soalnya kan nggih tenggalek. Nggih, di jalurnya kota. Mungkin nggih jago-jago soalnya sing arah Mojo niku kan sing sebelah kan kathah kan. Nggih, dikawal sing cuma polisi ini namung jago-jago teng pinggir dalan mawon. Oh, maksudnya buatan dikawal mobil kayak tapal kuda ngono gak ya? Buatan. Namun soalnya kalau wau teng wingking mbak, buatan sakit medal, mancet total. Berarti jenengan bisa keluar dari Ngadiluwih itu jam berapa Mas? Ini jam berapa ini? Jam 2. Berarti ya jam 1, jam 12, baru jam 1 bisa keluar. Jam 1 baru iso metu teko Kediri, ke Ngadiluwih Mas. Iya. Oke, dan tenan. Soalnya ya aku mau Mas, maksudnya kan dari permasalahan sing koyok bentrok-bentrok itu kan kita anggapnya cuma ya selalu semoga gak terjadi lagi di kemudian hari cuma tapi lek nggon latihan iki mungkin gak aku tok Mas, kabeh dulur-dulur ya gregeten kabeh. Intine ngene Mas, karek balik malih nang awak dhewe. Umpama awak dhewe iki di omah Mas ya. Nggih. Di omah terus duwe anak, duwe bojo. Terus anak wong ibarate iki kan dianggap kriminal kan bisa, Mas. Nggih. Iya kan? Umpama awak dhewe iki rumah tangga awak dhewe diserang wong tanpa orang kenal, Mas, ibarate. Nggih. Jadi kan setiap orang pun nggak terima, Mas. Pasti nggak terima, Mas. Apalagi ini sebuah organisasi dimiliki orang banyak. Nggih. Iya, ibaratnya semua miliki. Berarti wong iki wis wani tenan ibaratnya kan ngonten. Iya. Tapi wong lek ketangkep apa enek indikasi mabuk piye Mas yo. Soale lek wong waras kok panen nemen lho Mas. Mungkin kejadian kan pas malam tahun baru Mas yo. Sini wong kepet PPP wong ki yo ndak ngerti Mas yo. Nggih. Bisa jadi iso kekurangan duit nggih tahun sangu tahun baru bisa jadi Mas. Alasan itu banyak. Terus anak muda sekarang itu kan pengangguran kan banyak. Ya? Terus jadi ya itu. Cuma kok ndak mikir, aku wong iki terus paraku rene. Terus aku ki kok ndak lek wis wong jenenge sebuah organisasi itu kan dibimbing dari bawah Mas ya. Nggih. Yang jelek dan yang baik seharusnya kan bisa mikir. Itu. Lah iku kok sampai kejadian kaya ngono berarti kan sik bocah dini kabeh gitu. Nggih, ndelok videone sing kecekel siji kuwi kaya lah sik bocah Mas yo. Nggih, soalnya mangkane ya iki Mas ngerti dhewe lah. Aku dia sampai ndak iso mikir Mas ya Allah. Kok ket biyen iku ra enek critane nggon latihan PST nggo ya-ya ana pemane wong jogo Mas. Iki bayangno to Mas. Aku ndelok maca kronologine iki sampai madhep no lho. Iki piye to pikirane wong iki? Ki waras bae, salah golek musuh wong iki. Aku yo Mas, kabeh wong dulur-dulur mikire ngono kok yo piye. Wong wis wani tenan Mas. Padha wong labrek lho. Iki jenenge wis eruh iki opo kan seharusnya kan eruh to Mas. Lah, pesen. Lek wis nggon latihan ki langsung terbersit ning ati ki koyo adik-adik piye ngono lho Mas. Loro Mas. Niku terdampak neng siswa Mas. Akhirnya siswa itu memikirkan malah piye yo. Ya jeneng adik-adik di usia kurang teko
anu Mas yo, peningkatan enek tingkatan nih, apalagi yo lek wis warga Mas. Cuma lek sebelum warga kan ngene pikirannya kon dindi to Mas. Nggih. Dia sebagai mas-mas sing wis kan yo nglindungi lah ibaratnya kan ngono Mas. Nggih, makanya kan kronologinya kan langsung diajak melayu kabeh kan tetep golek selamat sik Mas. Iya Mas, bener. Yo lek kono ki istilahnya lek ngelawan pasti panggah wanine, tapi lek kono pas nggawa parang wong nggawa apa mestine wong ngedrop kan jenenge luwih sih. Kan sajam Mas, sajam. Soalnya yo jenenge selamatan iku utama Mas. Cuma kadang-kadang wong lek niate wis arep mangkat wis elek, wis tetep elek Mas. Nggih. Terus sijine maneh jenenge siswa ki tanggung jawab pelatih. Lek siswane sing kena gawe malah loro kabeh Mas. Iya Mas. Organisasine kena, terus pelatih mlebu penjara. Makanya aku sampai gawe iku Mas. Yo enek apike SHU ndak ketok. Tapi sebaliknya lek enek elek sidik-sidik viral Mas. Saestu nih. Soalnya harga jualnya Mas. Ya seru dhewe lah perkembangannya PSAT tahu 2000 mulai dari 2007 2008 sampai sekarang berapa ribu orang setiap ibu kota setiap kabupaten berkembang pesat. Karena apa PSAT kan nggak khusus non maksudnya itu semua bisa masuk. Jadi intinya semua itu kabeh ciptaan Tuhan itu podo, jadi nggak membeda-bedakan intinya yo enak lah Mas kan. Iya. Makanya itu yang disuka itu peminatnya akhirnya banyak. Lek diomong tukang bikin anarkis, terus tukang bikin rusuh, tapi ben tahun yo ngesang-ewon-ewon ya Mas yo. Lah nggih. Ya sing ora seneng ya Mas, wong ora senenge arep piye sak opah bolae lah awak dhewe arep jenenge ora seneng. Apik ora nek ketok ya Mas. Nggih Mas. Saestu niku. Nggih, Mas Pur saking Tulungagung mugi-mugi dulur-dulur bumi kandung Boster iki makin guyub rukun terus senantiasa diberikan keselamatan nggih Mas nggih. Ya amin pedungane Mas. Nggih sami-sami mawon. Sukses kagem dulur-dulur Kediri juga. Nggih. Wis rela entek bensin pirang liter iku Mas. Alah ora mikir kok kono Mas. Ora mikir. Yang penting pokoknya tuntas. Polisi harus iso nuntaskan kuwi permasalahan kuwi. Matur suwun ya Mas Pur. Iya Mas, suwun. Selamat beristirahat Mas Pur. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.